Munjer ing perutusan Panglimbang 5 menit dina Rebu Wage tanggal 11 Juni taun 2020 kapethik saka Injil Matius bab 10 ayat 7 tekan ayat 13. Rikala aku sekolah biyen nate antuk piwulang kepriye carane blanja. Menawa wong menyang pasar arep blanja, luwih dhisik kudu nggawe rencana belanja. Kanthi nggawe rencana belanja, wong kang blanja ora gampang kagodha mlaku mrana mlaku mrene, blanja ika blanja iki sak njaban kabutuhan, saéngga kejaba ndadekake suwe wektu belanjane, nanging bisa uga duwite kebrabat kanggo blanja barang kang ora kabutuhake. Gusti Yesus sing waosan dina iki uga paring weling wigati marang para pendherek dalem sadurunge padha ngayahi perutusan martakake kabar kabungahan dalem. Para murid kaprayogakake supaya munjer jroning 3 perkara iki. Sepisan munjer marang tujuan perutusan. Ing kalodhangan iki para murid antuk piweling supaya munjerake ayan martakake kabar kabungahan mligi marang bangsa Israel wae. Sajake pancen wis jinangka menawa bangsa Israel mujudake bangsa kang banget kinasih ing Allah saéngga diutamakake jroning antuk warta kabungahan. Rikala lakune para utusan ora munjer marang bangsa Israel alias nyebal menyang bangsa-bangsa manca kejaba mbuang-mbuang wektu bisa wae asile uga ora gawe bungah. Wong Israel perlu kaslametake luwih dhisik. Nanging menawa wis munjer menyang bangsa Israel pranyata bangsa mau padha nampik kuwi urusan liya. Mula kaprayogakake gage lunga menyang papan liya kanthi ngetapake lebu kang nemplek ing trompah lan sikil pratandha wis ora kainan menawa dumadi apa-apa marang bangsa mau. Isih akeh wong Israel kang butuh slamet. Kapindho, munjer mring andum berkah sacara gratis. Tegese para murid kudu ngutamakake karya welas asih, ora mata duwiten, ora ngendhem milik. Para murid kaelingake supaya padha resik atine, tandang gawe tanpa pamrih. Sakeh kaluwihan kang kadarbeni kabeh mau amung kanugrahan dalem Allah wae, mula ya kudu diedumake kanggo tetulung sacara gratis. Katelu, munjer ing gawan kang sacukupe. Para murid kawulang ngendelake sih kanugrahan dalem Gusti kang tansah cukup. Akeh wong becik kang panjenengane dadekake sambung asta kabecikan dalem. Karo meneh kabotan gawan amung ngribeti bisa mepalangi utawa ngrerendheti laku. Para tresna pelem kinasih ayan perutusan martakake kabar kabungahan isih lumaku ketuk jaman saiki. Akeh wong padha butuh sih kawelasan dalem. Mula prayoga metu saka punjer-panjer nyawang diri pribadi banjur nyawang menjaba. Akeh sedulur miskin kasusahan kebak panandang, akeh sedulur butuh panegolan panglipuran, akeh sedulur padha kasisih kasingkir butuh padang pangayoman lan paseduluran. Prayoga munjering leladi diladeni siji mbaka siji saka kelompok mbaka sak kelompok sinambi nglibatake sakake-akehe para pendherek dalem Gusti. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula sumadiya ngayahi perutusan dalem nyuwun tambahan kegiatan lan kapitayan sarta pangestu dalem. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.